ana bapakmu. Nun, golek ana bapakmu. Bapak sinten? Pak Sukron? Bapakmu Semar kon rene. Saniki? Yo. Lah niki? Akrokane. Ana wong layah-layah kok dijunjung ora. Timbali karo Ndara Werkudara kuwi lho. Nimbali kula to, Gus? Wah, yo. Enten menapa? Ingkang Dwaja Lelayu Tepe wah tak lagi wae ngambah wewengkon Tegal Kurusetra. Lakon dadi ketemu karo satriya bungkek kakek kunting tangting bringa sisak kepel sisih. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu. Satriya Lesan Pura. Jenengku Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata. Kowe sapa lan barisan saka ngendi? Muri saka negara ing Plasa Jenar Kesete sembanku Prabu Gajaksa lan Sora Basanta. Tumenggung kumandhang garba. Apa sing nduk karepake lan nduk sedya mapan ning Tegal Kurusetra. Ya kene kok ndadak takon. Cetha lamun Ripalungguhan iki Bratayuda dumadi ning Tegal Kurusetra. Sing maju perang aja dapurmu ndi Werkudara ndi Janaka. Kon maju rene pocoke janggane tugele kulune. Kena kowe ketemu kelawan sesembahanku ing Jodipati. Jaja bang mawinga-winga langis. Parat sugih kendel bondo wani legan golek momongan pupunuk golek pasangan prangi tatal grajiau. Tanganku ndarat nerdiadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu rondo bojomu tak kuroni batangmu. Mundur. Wait. Ho. Ba. Ho. Three. Ho. Hey. Wow. Oh. Lo. Ho. Ah. Ho. Wah. Hey. That. Oh. Look. Look, look. And. Look. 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 Ah. Oh. Hey. Wah.
mawon kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata tublas wadya bala saka plasa jenar ketrajang prajurit saka negara Ngamarta andane Pandhawa parandine ora ana sing mangga puliya ya wadya balaku kabeh kowe do mundura gulung ana genderamu bongkok ana gaman iki Prabu Gajaksa endi sing jeneng Werkudara tibaning Traca Balarap gedhe dhuwur Werkudara. Ayo, yen ngaku satriya perwira, wong plasa jenar Gajaksa tandingmu. Maju apa ora ngarsa kowe? Hop. Ho. Wit. Ho. Ho. Ah. Sara Basanta menang karo aku sembah idri-idrianmu. Put. Weh. Wo, ah. Loh. Hat. Hei. What? Weh. Wo. Dianap, weh, wah, wo, hei, weh, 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 hai, wo, lihat.
mawut kang katrajang ing tahono wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora patut babar pisan ora cocok karo budale Gajaksa Sara Basanta mung sak gebyaring kilat parandene tanding karo Werkudara dadi layatan Bratasena aja gembelo sirahmu le nadyanto senopati pangapit padha modar ning senopati utama si Sengkuni durung apa-apa ayo maju para ngarsa menang karo Sengkuni meguru pitung turunan Jayamrata sayuta mara saketi wuri ambyakan kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati ora bakal aku gigrik puluku salamba Werkudara kowe bisa mateni karo adiku sakloron mati apa Sengkuni ora iso mati merga saben-saben arep mati mesti ndang tak copne cesku Werkudara ora bakal menang karo aku sawangen nadan mau ki brodol ususku ning saiki ngadeg jejeg iki lho mati apa kowe menang karo aku tak ombe uyuhmu le sawangen bingung Petro. Enten apa? Sengkuni. Ora mudar-mudar. Mang tibani kuku Pancanaka napa mboten? Mawali-wali marambah makaping-kaping dheweke jenggelek meneh. Kok iso ngoten niku sebabe napa jalarane pripun? Aku ora ngerti. Para gage golek ana bapakmu. Nun? Golek ana bapakmu. Bapak sinten? Pak Sukron? Bapakmu Semar kon rene. Saniki? Yo.
Lah niki. Ah, krokane. Nek wong layah-layah kok dijunjung ora. Timbali karo Ndara Werkudara kuwi lho. Nimbali kula to, Gus? Wah, iya. Enten menapa? Sangkuni. Sangkuni ya gene. Peret nyawane. Lek peret mbok dioli. Ora. Wong kok dioli kucluk. Ora tolol weneng. Lah jane peret. Arep jenggelek meneh. Budhek karo. Sampeyan bingung. Cobi kula pirsanane riyen. Enjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alir sang mawe kandrung sabarang kadluwung nirmo yak mayik. Sampeyan ra ngerti kelemane Sengkuni. Ora ngerti babar pisan. Kowe ngerti. Kula nggih mboten. Wong tuwa ora kena tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi ngono jenenge ora. Pun ngeten. Monggo kula dherekaken ngongak lelampahan ingkang sampun kawuri. Kemutan menapa mboten nalika Pandhawa lan Kurawa rumiyin menika rebutan Lengatala. Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala satemah lenga kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah, Patih Sengkuni gandeng wong licik. Lajeng Lengatala ingkang kutah kala wau dingge gulung. Mula awake Sengkuni nika wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil niku kalepetan Lengatala. Mongko dayane Lengatala kok awak sakujur kuwi banjur kawratan Lengatala ora bakal tedas gaman apa wae, aja kok gaman marcapada nadyan pusaka kadewatan ora bisa mbucikke kulite Sengkuni. Nadyan mang tibani kuku Pancanaka yen perlu gada rujak polo nika mangke mboten iso mati mergo awake sakujur sampun kawratan Lengatala. Akan tetapi Sengkuni yang tidak terkena minyak tala. Wah, opo? Ndang ngomong diteni au-au ora. Nenggih ingkang mapan wonten ing dubur. Dubur ki apa? Dubur niku Cantaka. Malah saya bingung. Cobi mang ndodok ket biyen kodrate Werkudara ora tau ndodok. Junjung lho. Ya. Keduren celuk. Kupinge iki nang ndi lho? Tro keduren kuwi lho, Tro. Aku merem kok. Junjung bapake karo merem. Semanten. Kurang dhuwur. Manten. Keduren. Pasna kupinge utawa karnane Ndara Bima. Sebagian yang tidak terkena minyak tala. Kula kandhane ning blonjo kula mang tambahi 50. Junjung aya-aya merjuangne awake dhewe Pak ora. Ayo neh. Ingkang mapan wonten ing silet. Ora omong mau-mau. Ora ngetune Ndara Bima kan. Alah. Mesti aku anggere kok tinggal ngene aku tebak skor lho Mayan. Sak entuke. Salahe. Ayo kowe lho nderekke Ndara Bima mergo kabeh mau lek ora tumandang oce ta. Iki mau ki wong papat Ndara Werkudara, bapak karo kowe karo aku.
Bapak kowe Ndara Werkudara ngerti wadine Pati Sengkuni. Sing ora ngerti ora aku tok lho. Ora krungu sing dibisikke apa ora krungu. Lho kowe ya ning sandinge, ya ning sandinge. Pas bisikke aku malah makler ngono. Oh alah. Rabaku kuwi, rabaku piye? Lho kancane do iso aku ora iso dhewe aku ya isin kok. Ayo Rono, ora dudu isik. Ki ngelmu dhuwur, kowe rong wayahe kaya ngono. Rong wayahe apa? Kudu ngangge laku. Yen ra kuat laku, kudu jer basuki mawa beya. Tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane kudu ngangge mahar, mergo ki kawruh luhur. Mahar ki ya nganggo dhuwit. Oke, siap. Pira njalukmu? Aku nggawa ki 50. 50 dhuwit apa? Minimal ki 100. Hah? Minimal 100 ku tak bisikke apa sing dikandhake bapak ning Ndara Werkudara. Oke. Nah, 100. Ikhlas ya? Ikhlas, edan ora ikhlas. Gage aku bisik ana. Ngangge eling-eling ora? Ora sah, ora. Bisik ana? Ya. Wis siap tenan? Wis. Megeng napas. Oke. Sing ati-ati sing prayitna. Tur pikirane kudu fokus lho. Ya. Mergo yen ra fokus, iku ngelmune ora iso kok tampa. Ya. Bungoke tenan. Sik silet. Gak salah ta? Mosok 100.000 mung entuk kuwi. Lho mau sing dibisikne ya pancen kuwi aku ora ngerti. Wah, kebangetan. Aku kelangan duit 100 sih ra sithik. Parandine gur ngono kuwi lho. Mosok gur entuk silet. Mau ya kuwi aku ora ngerti kok ya. Edan 100.000. 100.000 kudune sandinge. Malah kuwi nggilani.